Sinau parian. Tawon madu ngisem sekar, gula ilmu kudu sabar. Oke. Wajek letek gula Jawa, wajek becek sing prasaja. Ngasah arek nganti landhep dadi murid kudu sregep. Kembang salak tan bojondro sing semanak marang kanca. Nyekel taduk tangan kiwa, ae sinau basa Jawa. Ketok kayu kanggo gaji pendidikan iku nomor siji. Pitik jepal lan sang obah ajaran apa aja diubah. Gadang waru kena geni, bapak guru kudu diajeni. Ngadek itu menggunakan nor, bisa sergap dari mangor. Menyangkali kalah bapak, ojo lali ibadah. Tidak palung ngiting gajah, malu ilmu supaya berkah. Menyangkali kita menggatut koco, ojo lali nuling konco. Keripik gedang gedang telo, setiti eda mati koco. Bidang bubuk gula Jawa, yang cepet tau, ati lesko. Menyang sawah, luru yuyu dadi bocah aja sok gemayu. Menyang sekolah, neng pekan baru, dadi bocah sregep sinau. Menyang sekolah ketemu Bukati, dadi bocah kudu gemati. Ana gerik kuku mencepak pager, ayo sinau supaya pinter. Tuku bola, dijak kejaran. Arep sekolah kudu sarapan. Menyang sawah di Jawa Tulo, dadi bocah aja mesulo. Muka laret ben landhep dadi murid kudu sregep. Enggak ndo jiwo gendang. Ayo padha sregep sembayang. Selendang abang ing dhuwur telaga sregep pas sembayang ben mlebu swarga. Bar ngarep tuku bubur. Dadi murid kudu jujur. Ana kala atus banyu bocah sekolah sregep sinau. Sawah tuku terasi, jadi bocah aja gampang ngapusi. Tuku uyah karo ikra, sergep ibadah urip enak. Anak kadang mlebu omah, jadi uang sergep ibadah. Ngopi kopi karo mangan gorengan, wayah ngaji aja gocekan. Menyang sawah dicakar cemut, jadi bocah kudu manut. Tuku buah ing rapatan, bocah kudu sopan. Menyang sawah nggawa kayu, dadi bocah aja sok kemayu. Cuma.